Sik. Lapo? Moro-moro pilek ya aku. Kok gak ngerti daerah kene iki daerah wingit. Wingit daerah golek sembarangan. Aku ngerti kon mau pilek gara-gara salah ngadep nguyuh. Lho sampean kok ro? Kon mau nguyuh ngadep endi? Aku ngadep ngulon. Ngulon iku arek kiblat awake dhewe gak oleh nguyuh ngadep ngulon. Gak oleh. Terus aku marung ngono iku koyo iku mek titik mi, crit aku ngalih ngadep ngidul. Malah ngadep ngidul. Nang kene iki daerah segara, ngadep ngidul ku padha karo nguyuhi Kanjeng Ratu. Terus aku ngadep ngalor. Ngalor. Duwe wong tuwa atau mbah sing gak ana? Duwe. Gak oleh ngadep ngalor, gak ilo. Terus aku ngadep ngetan. Ngetan murupe sengenge tambah gosong wekmu. Le lah wong sampean lu ngadep ngulon gak apa-apa kok. Aku mau ngadep endi ngoyo? Ngadep ngulon. Ketokanmu ngadep ngulon. Iya. Ndase tak dangakno ngene. Terus nguyuhi raiku goblok. Nggih, monggo. Sugeng dalu. Lho kok gak kompak ngene rek, warga Telocor. Kegangan tembok mi, kegangan tembok separuh badan nggih. Dijawab sareng-sareng nggih. Kurang kompak, ben seger waras, ben sehat. Didongakno Mami Okta. Dijawab sareng-sareng nggih. Kanthi ikhlas, kanthi tekun nggih. Ngaturaken sugeng talulan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jawab kabeh yuk. Nggih. Alhamdulillah nggih nggih. Ngaturaken sugeng dalu para rawuh, para sepuh pini sepuh ingkang sampun mirsani pagelaran Akbar Budi Wijaya. Matur sembah nuwun warga Telocor ingkang sampun nekakaken sakru saking kadang keluarga dalem Ludruk Budi Wijaya. Saking Ketapang Kuning Musian Jombang ingkang dipun pimpin kalih Bapak Didik Purwanto alias Mas Gundul. Piantune niku bagus. Bagus ramah tamah dan tidak sombong. Rambutnya ketel cuma lek gawe wig. Mas Didik niki tiang ini ku sae ning. Nggih, yuk. Ning aku sampean rek. Kapien tak celuk ning sampean. Yuk, dalu iki Budi Wijaya live streaming ten kene Desa Telocor. Aku wis akrab kabeh mbek warga Telocor yuk. Loh, ngerti sebabe. Sampean kelahiran kene? Dudu. Terus sampean duwe keluarga nduk kene? Dudu. Lah apa? Aku seneng mancing. Lah mancing nduk ndi wong iki kok koyoke apa? Apa ngene iki? Lho nang kene iki muara sing iwake gede-gede. Dadi Mami Okta iki ahline mancing. Sampeyan ngerti berarti cara iwak iki banyune ngene, iwake ngene. Yo ngerti. Terus lek banyune ku enek apa niku kecepek-kecepek ngene iki iwak apa? Iwak laosan. Iwak laosan. Lah lek kecopok-kecopok ngono ki? Iwak cabe, iwak cokil, kakap putih. Lah lek kecopok-cepok ngono. Kecopok biok biur. Bebekmu kecemplung kali.
Mene Mami Okta mek mancing nang kene nggih. Ojo lali tengerono Mami Okta Sherly merinti di malam hari. Ya ora iso kok kan ngerimi. Lah wong awakmu lek bengi putih ngene lek awan gales sagita ono. Aku mek awan sapam goblok. Atur konco dumateng para rawuh para sepuh matur sembah nuwun sowane channel-channel YouTube yang sudah meliput dalu menika. Tak dongakno seger waras kabeh. Terutama wargane tak dongakno sugih. Amin. Ngaten. Seger waras nggih. Amin. Yuk. Nggih. Padatan sampean ke menika bedayan Sekarsari Serbar Serbi. Nggih. Niki tasik anyeng kuyung. Kali audio THJ. Lettinge Fortuna Letting idolane arek Jombang. Sembah nuwun katur dulur-dulur sabu sahabat Budi Wijaya ingkang sampun rawuh. Tumrapipun dulur sabu sing wonten mriki ingkang hadir. Sabu Sapa punden matur sembah nuwun rawuhipun ugi saking Lakar Santri. Sawunggaling Lakar Santri matur sembah nuwun Abayanto Pret. Sugeng dalu. Kak lek nyeluk wong iku maneh Abayanto Pret iku niku. Kok iso ngono atik pret barang. Dadi padha enek sing Lakar Santri wong ya enek ya jenenge ya padha. Dadi mburine enek inisiale dhewe. Yuk. Ben gak kedelarung-delarung langsung kemawon dipun wiwiti sesarengan duo iwak cukil. Warga desa Telocor kula dongakno mugi pinaringan berkah Gusti Allah kesehatan rezeki kata barokah. Amin. Dipun timbali adik-adik yuk. Untuk penampilan yang perdana akan saya tampilkan Ning Bella Firmansyah dan Ning Dias Aprilia. Rombongan Bayang Gopra, sabu Bayang Gopra akeh tinggine gendaan tanda panasatine. Gendaan ambek tanda rasakno akibate. Ayo lek. Yuk. Tembangipun Gendinge Salome kairingan Mbak Amel kali Mbak Bella Rokaya.
Di belakang Ning Kiki Amelia akan saya tampilkan Ning Dias Aprilia dan Ning Christian Ningsih. Informasi katur sinden-sinden gene atuh langsung mepet mawon nggih. Mbak E. Anyar-anyar. Geningipun arum manis sesarengan anak wedok. Dias kali Mbak Rista. Sik mi kepleki enak. Tak cik. Di belakang Ning Christian Ningsih akan saya tampilkan sing duwe gunung cupak sak daerah Jombang. Ning Sanana Semerbak Semi dan Ning Masa Aulia. Ning Nyantika Dimasari. Mbak Yantika seserangan Mbak Sanana keiringan gending walang keke. Masih pelantun tembang-tembang manis campur sari Budi Wijaya. Telu langsung yuk. Nggih. Ning Rani Asmara, Ning Nur Kumalasari dan Ning Ani Kumalasari Dewi Mustiko Tuban. Jroning suka kudu eleng lan waspada tanah salaya atiku kayuya jagamu saya nambahi wangun dasar ayu lancur kuning
serampat kairingan 3 darah cantik. Di belakang Ning Ani Kumala akan saya tampilkan peranan-peranan penting Budi Wijaya, Ning Yuni Suyanto, Ning Marsha Aulia. Sabaripun Mbak Yuni sesarengan Pak Marsha dipun lajengaken pengereman saking keluarga dalam ludruk Budi Wijaya. Masih peranan penting Budi Wijaya, Ning Vikum Sukrisno dan Ning Rizky. Sami sabaripun Mbak Rizky kali Mbak Vikum monggo dipun lajengaken pengereman asli Budi Wijaya, Ning Reni Suren dan Ning Mariati Sudarto. Semanun kator pamong desa ingkang sampun rawuh. Monggo dipun lajengaken pengereman asli Budi Wijaya,
ning Titin Subayu dan ning Susan Warsono. Segera Mami Okta hadirkan temriki duo seniwati pemain sinetron di jam-jam tertentu terutama di TikTok snack video. Yang pertama Bu Endang dalam sinetron Misteri Ikan Duyung. Bu Sartini dalam sinetron Misteri Ikan Lohan. Lelabuh negara saklamber gedhange karo kudu sabar lan narima sabaripun Bu Sartini kali Bu Endang kairingan gending Jula Juli nonstop senior saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya nggih menika ingkang pertama piantun saking Mantuk Lamongan Ibu Yayu Ning Mary, ning Irma Arifin saking Kutha Jombang.
Genap sudah seniwati-seniwati Ludruk Budi Wijaya untuk menambah semarak pandangan Anda akan dihibur. Gendeng-gendeng manis Jawa Timur masih bersama Anteliwung Anti Galo dan juga trio Irama Joste HJ Audio. Fortuna Leting idolani arek Jombang Semonggomi. Ayo Mas Jono. Siap tempur pokoknya iki. Bayang koprak request langsung Mas Jono. Mister Mendem Katur Sopo Punden. Gagas penting sesok tuku beras jek ora tak anggap penting bojo anak kuara jomu namuni nuturi kaya kiai di dalam dhewe yen kelenger mesti ndelosor dhewe. Ayo Mas Sembahun masih yo aku
Sampun katur abahe Kang sampun request nggih ta. Warung Tendo. Go
matur apa Suyanto semanun. Cek. Kuluk pedot. Budi Wijaya pasti Waktu hati arami pasir pasir Waktu kabar keroyo loriki Kaputen Mas, boten asal naik Mas. Awal asir Keributan koyo kelangan Cukup di bawah nggih Mas. wit kelapa kuwi arane keruku isi dari timur dadi pitu sak bendino aku ra bisa turu kangen riko ngomong ora dawetku para dunaleki Wijaya Wijaya Video Trowo Trihajaya Audio terima kasih. Terima kasih. Hari-hari banyak terjadi Sampai tertulis sendiri Tenang deh. Sobat tak turun kita cocok Kita udah berkulis terpedot Kota sawi enak kurepan kopong ati iki esani pesan goriko kadang aja satu ganti peredeli ora percaya kadang dodo iki Mas ya Telocor istimewa. Ayo seguri. Yuk Waktu banget diarami pasir Waktu kabar kini lori pikir Guru ketemu aku lagi mesir Demi pegang koyok kelangan pikir Wit kelapa iku arane kudu isi kari di poro dadi pitu sak bendino aku ra bisa turu kangen riko waktu Area terkedeng sampai ketulis sendiri Kita sopo sak juru dibacodot Tiba urang berkulis suruh pedot kudu sawi enak urapan kopong ati iki saestu kang goriko kita raja satu dadi perakeli yen ra berkorban jaga iki Urang berkulis pedot berkorban jaga iki Dosa percaya
menika kala wau pasugatan bedayan Sekarsari serba serbi ingkang dipun lajengaken Sriwati keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Yuk Nggih, Mi. sepindah malih matur sembah nuwun sowane para warga Telocor ingkang sampun mirsani. Nggih. Ana informasi yuk. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Aris. Suranging suka kuntu eling lan waspada pejo-pejane wong lali dik pejo sing eling ngamong rasa piye omong wektu jumbo kali kahanan sampun dalu. Kula Mami Oktaserli merinti di malam hari Lan kula ning Inge Wijaya. katuraken sugeng talulan Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.